marang kowe sapa sejatine Begawan Durna kuwi. Oh. Ya iki sing tak karepake. Inggih Raden Wisanggeni. Menika cukup manik Sutya gambaring jagat. Ingkang mekaten panjenenganipun panjenengan ingkang pinesti dados jatukramanipun yoga kula pun Candra Resmi. Nggih Candra Resmi Bambang Wisanggeni kang wis bisa mupuh sembara iki margake maju jeneng sira bakal ndak pala karamakake nggih. Suwandara, ayo Suwandara nek menah nampa duka. Ngenangin hamidit milir. Dedep tidem prabawaning ratri Sasadara wis manjar kawur nyantan kujiwa memanise sarawipun bapa Penemban Begawan Durna tuwin paman Sengguni putra paduka kula pun Puntadewa ngaturaken prembagi panakrami mugi kunjuk lune duning dumpa wana dadi alas dadi wana dugrehet kula tampi panakraminipun anak Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhumateng pun bapa ing Sukalima. Mboten langkung puja pangastawanipun Kang Bapa kemawon kunjuk nggih. Nadyan pun paman ugi ngaturaken pangabekti mugi kunjuk nggih. Inggih sampun kawula tampi. Bapa Penemban andadosaken bingah arosing manah kula tumuli keparengot paring dawuh menapa ingkang dados gimbolaning raos paduka Bapa Penemban. Ngaten nggih anak Prabu Puntadewa. Sawanipun ing bapa ing Sukalima ing mriki dapur minangka duta dening sinuwun Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana. Dene wigatosipun nyuwun senjata pitulunganipun
Dumateng anak kula pun Harjuna kinen nglamaraken putu kula Lesmana Mandra Kumara. Menawi mekaten sumangga kula paling dawuh dumateng Yayi Janaka Bapa. Oh inggih, Nggih Prabu, matur sembah nuwun. Mengko to ngger anakku wong bagus Harjuna. Mestine kowe wis krungu dhewe nggonku wawan pangandikan kelawan Kang Raka Prabu Puntadewa iki mau. Kepiye ngger saguh apa ora nggih? Nggih Bapa. Putra Paduka muhung ngestaken dawuh pengendikanipun Paduka Bapa Penemban. Lamprong aja kesusu sumaguh petungen dhisik kanthi permati. Aja nganti ketun ing tembe mburine. Lho kok sik Werkudara. Wong tetulung kuwi mau kok ndadak dipikir dhisik iki piye? Wong tetulung kuwi mau dharma kang utama jumbuh kelawan darmaning kasatriyan. Nadyan mangkono kudu mawas dhisik sapa kang bakal ditulungi. Wong tetulung kok pilih-pilih iki piye Werkudara? Wong tetulung kuwi mau pancene kudu pilih-pilih. Merga wong njaluk tulung kuwi mau maneka warna. Ana sing njaluk tulung merga pancene butuh pitulungan. Kosok baline ana uga kang njaluk tulung nanging jane ora butuh ditulungi. Merga nggone njaluk tulung mau mung sabab lumuh nglakoni dhewe. Satemah banjur njaluk pitulungan marang wong liya nanging sejatine semune merintah marang kang ditulungi iki mau. Sing ditulungi iki anak Prabu Duryudana. Apa ana alene nulungi sedulur iki apa eleng-eleke? Kakang Duryudana isih genep panca indriyane. Ratu Sugih Bandha Bandhu. Kena ngapa nglamarake anake wae dadak kudu njaluk tulung marang Jlamprong. Kakang Duryudana ki mau apa wis lempoh napa piye? Ngene ngene, Werkudara, sabar ngene. Alane Sinten Prabu Duryudana ki mau njaluk tulung marang adimu Janaka ora sebab Sinten Duryudana ki mau kersa ora kersa minangkani dhewe ki mau ora. Nanging krana punanmu Lesmana Mandra Kumara ki mau bocah kang sebel, bocah sial, bola bali arep rabi mesti wurung. Ngono. Dhisik arep rabi karo wong Jombang barang. Ning nyatane ora sida. Saben-saben arep rabi, wong tuane bocah wadon wis setuju, sedulure wis setuju kabeh. Dibaling data bocah wadon ora setuju. Lho ngono kuwi. Lakone sing mengkono ki mau merambah makaping-kaping. Lho kang saka kuwi, semengko ora kamu Sinten Prabu Duryudana mundhut pitulungane marang Janaka kinen nglamarake atmajane Begawan Candra Resi ing pertapan Cakrawala kang peparape ndang Candra Resmi. Minangka garwane pulunganmu Lesmana Mandra Kumara. Juna, piye ngene? Sago apa ora kowe Juna? Inggih Bapa, kula sagah minangkani pamundhutipun Prabu Duryudana. Kagiat sang kapirangu rinangkul kinempet kempet dosa ngretnaning bawana. Ya kitu kang walangati lahir batin kuwi saguh lahir batos aduh syukur kena anakku wong bagus. Sing Hyang Widi yen mung sabar lan narima ginanjar dawa umure suge kadang pawong mitra kinajek ing sasama ing ora pangling anakku Bambang Misanggening kang praponing Praja Ngamarta kok Prabu Puntadewa iya aku pulunganmu Sanggening kang prapta
ana wigati apa dene jeneng sira Prapta semengko pengawak bojone dene iki wong bagus Bambang Wisanggeni. Kawurana Yawa. Sowan koning madyaning Praja Ngamarta ki mau pancene mono tak jarak. Ingkang minangka wigatine aku nyuwun pangestu. Nggonku bakal palakrama. Nggonku bakal anjatukrama marang salah sawijining wanita ingkang dadi pepujaning atiku. Yen pancen mengkono apa kang kudu sira karepake lan apa kang kudu ndak bantu nggih Bambang Wisanggeni. Wah. Wisanggeni iki mau paribasane opor bebek mentas awake dhewek. Menggo dhisik nggih wong bagus. Wong atumamu isih genep pundhenmu isih jangkep matur marang pun Rama. Sira kepingin dhawuh kelawan sapa pun Rama ingkang saguh ndodhok rininging jambe suruwi. Matur kulup mengko pun Rama ingkang bakal nglamarake. Rama. Aku ora nyuwun dilamarake. Wisanggeni iso nglamar dhewe. Aku mung cukup nyuwun pangestune marang para sepuh wae. Nadyan mangkono pun Rama ngrumangsani lamun wis dadi kewajibane wong tuwa nglamarake marang anak. Mula matur kulup sapa manut ingkang dadi sedyaning atimu. Yen pancen mengkono, yen Kanjeng Rama meksa marang aku ya, aku bakal matur Rama. Ora ana liya kejaba ya mung putrane Begawan Candraresi ing pertapan Cakrawala. Sesilih Endang Candraresmi Rama. Kadangmu padha warahen dina becik besok mendemo baris kang prayekna Yiwa Saranta ing Wisanggeni iki kaya yang penemban Begawan Durna ing Sukalima. Ya yang kene ngene ya kene Wisanggeni kawurhana yen to dina iki ra namung wis kebacut saguh dadi dutaning awakmu ing Ngastina Prabu Duryudana. Nglamarake Endang Candraresmi saka pertapaning Cakrawala mula kowe ngalao ya nggih kowe ngalao wae. Kanjeng Rama Harjuna ing sekawit aku ora njaluk dilamarake, tekaku mrene mung nyuwun pangestu. Mula aja dadak bingung Endang Candraresmi iki mau bakal tak lamar dhewe. Kanjeng Rama lan para pepundhen Pandhawa cukup semene wae. Aku njaluk pamit dene iki. Jlamprong. Yen ana lakon mengkene iki piye? Mula dadi wong kuwi aja gumampang nulungi wong liya. Kudu diteliti kanthi permati yen ngene iki anakmu dhewe karo anake wong liya. Apa arep kok botke anake wong liya? Duh, piye iki Kakang Durna? Aja semelang tenang, sabar. Uger Janaka sing saguh nglamarake mesti bakal kelakon sedyane Lesmana Mandra kumono ki mau. Kowe ra isih saguh to, Ngger Harjuna? Kowe iki satriya lho, Ngger. Mongko ing ngarep mau kowe wis kebacut saguh lho, Ngger Harjuna. Ninggi Bapa kula tasih sagah Bapa saka yen panjenengan mengkono. Lajeng benjang menapa kersanipun bidaling pertapaning Cakrawala. Prayoga budal dina iki nggih bareng sak lakonipun Bapa dina iki. Ala Prabu Puntadewa kula nyuwun pamit. Kula gi nyuwun pamit sinuwun inggih. Bapa Penemban sembah kula nganggo wiring jenaripun Maduka Bapa Penemban. Apa-apa merah ingsun
kata sang Gatut Kaca Tinon harsa mapak ngareka sutma tekapira Kresna tekapira Kresna ing Kakang Antarja Kakang Gatut lawan kowe Kakang Antasena kepiye wis anggeni ana apa Yayi adiku wong bagus kepiye nggonmu nyuwun pangestu marang para pepundhen Pandhawa dina iki piye le ni apa paman Janaka lan pepundhen Pandhawa liyane wis paring pangestu marang sira Siadi perkara pangestu lan orane aku ora ngerti lho Kakang kok ora ngerti iki piye kandha sing cetha oh bocah kok senengane lat-lit lho kowe kuwi wiwitane Kanjeng Rama Janaka bakal tedhak dhewe saperlu nglamarake marang aku nanging pungkasane bareng ngerti yen to sing arep dilamar ki mau Endang Candresmi banjur ora sida kok ora sida ki piye le awet Kanjeng Rama Janaka wis kebacut nyaguhi wong Astina nyaguhi apa sumaguh bakal nglamar Endang Candresmi minangka jatuh klamane Kakang Lesmana Mandrakumara Yayi wis anggene aja semeleng nadyan to paman Janaka ora kersa nglamarake marang sira nanging aku bakal bebarengan Kakang Antarja lan Yayi Antasena sing bakal sabiyantu marang lekasmu dina iki iya le banjur kepenake piye iki le Kakang Gatut reh ning Kakang Gatut kuwi mau bisa ngambah dari Gantara mula tak jaluk pambiyantumu aku tok kono apa wae aku manut ngambau dari Gantara tumuju menang pertapaning Cakrawala dhuwur wektu dhisik ana mrana lamaran Yayi Endang Candresmi dadi bojone wis anggeni yen pancen mangkula dina iki pun Kakang bakal budal wis budal nyangoni Basuki Kakang monggo kantine gumawa salami mung ngawas eling ana kidung rumeksa wengi teguh ayu luput weng lara
Jim setan datan purun paneluan tanono wani miwa panggawe Allah gunane wong luput genia teman terto maling adoh tanhono ngarah mring kami omawik namastu namasidam wonten satunggaling priyageng ingkang rawuh wonten pertapaning Cakrawala mriki nitik saking agemanipun cetha menawi paduka menika salah satunggaling nalindra sinuwun paduka menika sinten saha saking pundi Penemban kula menika nalindra saking negaring Trajutrisna jejuluk kula Prabu Bama Narakasura menapa leres paduka menika Begawan Candra Resi oh inggih sinuwun kula pun Begawan Candra Resi lajeng rawuh paduka menika wonten kersa ingkang kados pundi sinuwun Penemban pawarta ingkang sumebar ambabar dados kabar nilakaken bilih paduka sang Penemban Begawan Candra Resi menika anggadhahi putra pawestri ingkang selangkung sulistya warni ingkang sesilih Endang Candra Resmi Penemban menapa pawarta menika leres ingkang kula tampi sinuwun Sang Prabu Bama Narakasura pancenipun leres bilih kula menika nggadhahi yoga ingkang sesilih Endang Candra Resmi nanging perkawis ayulan botenipun niku sesa-sesa ingkang mestani lajeng kersanipun kados pundi menika sinuwun Penemban menawi dipun keparengaken kula menika nedya ngebon-ebon enjang Jawa sonten putra paduka Endang Candra menika badhe kula garwa minangka dados ibunipun tiyang sak negaring Trajutrisna menika Penemban Bama Sunya pratangga pati mindu wiyat ampun-ampun gumampang ing prapaning Raden Ganukaca kuning lekas lukita linuding kidung kadung kadareng hamomong ing jagat dewa Bathara orang ngimpi orang ngelindur dina iki pertapan Cakrawala kaya ketiban daru ing atase pertapan kang mapan ning pucuking gunung nanging akeh priyagung kang padha rawuh Raden kang anyar katon paduka menika sinten Penemban
wingking saking garing pringgondani ingkang sudi mestani kula pun Gatotkaca. Piye. Ingkang asma Raden Gatotkaca menika paduka. Wong sawangsul kula menika mireng kondhangipun nanging katemben menika kula saged pinanggih kaliyan paduka Raden. Raden, menapa sabab lan musababipun dene paduka rawuh wonten papan kula mriki Raden? Dosang Maharesi keparenga matur bilih sowan kula ing mangkih minangka sulih sariranipun kadang kula nem Yayi Bambang Wisanggeni kene nglamaraken putra paduka Endang Candresmi minangka jatukramanipun kadang kula pun Wisanggeni. Gatotkaca noleh ning mburi le. Gatotkaca Kakang Bumaha napa cetane siadi tunggal karep lawan pun Kakang awit pun Kakang uga kepingin nglamar Endang Candresmi minangka dadi ibune wong sak negara Trajutrisna. Yen panjen mangkono Dingolena sing bejo bakal ketrima. Gatotkaca bakal iki kena dirembug. Raden keparenga nyirep haradaning kalepson paduka Raden. Mboten. Ingkang mangkono perkara iki kena dirembug. Yen pancen Siadi kepingin nglamarake adimu Wisanggeni kudu bisa nglangkai bangkene Bumantrakasura. Ayo golek papan sing jembal galing atiku ora bakal aku seminggah laku sisip tanding lawan dedapuranmu. mawur mangawur-awur urahan pengarane ngajurit kang makuru kangsa tetek kadya butula Purpantriting turangga hesti lekata ingkang Dwaja lalayu sabib Gatotkaca Kakang Bama piye tak gawe giri sayembara apa sayembaramu lakon pengajap kuwapen bisa nglangkai bangkene Prabu Bumantrakasura Jogeta tak kendangi metu cepet kali palate
pratangga pati windu wiyat namun reku mampang maletik mancolot putus sewang ulun lamat ing Raden keparenga paduka nyirep hardaning kalepson paduka Raden Gatotkaca tuwin Prabu Boma Penemban lajeng sinten ingkang pinilih dening Kang Putra Paduka Yayi Candresmi kala wau kawuningana bilih anak kula Nini Candresmi nggadahi kekudangan menapa kekudanganipun Penemban sinten kemawon ing saged minangkani bebana wujudipun Cepu Manik Satya gambaring jagat menika ingkang badhe dipun switani Raden nyuwun pamit Kadi Sudama Gusti Sasongko kasungan Surya Prabanyur mungsung kaswa raras hurming sari hing Kakang Gatut kepiye wusananing pengalamar Kakang Gatut Yayi Wisanggeni Prabaning pun Kakang ing pertapan Cakrawala hambarung sinang kersane Kakang Prabu Boma. Lho. Kakang Boma ya arep nglamar Dewi Candresmi. Ya dimalah lakon aku regejegan nglawan Kakang Boma. Ora mbok joto sisisan. Wis kelakon Bondayuda. Wah, munggo aku melu ngono wah tenan. Tak buruki watu ndiase mesti. Lah sing menang sapa? Ora ana sing menang, ora ana sing kalah. Kedhisikan disapih dening Begawan Candresmi. Sabanjure Begawan Candresmi mundhut bebono. Bebono penganten wujude apa, Kakang? Sapa sing bisa minangkani kudanganing calon temanten wadon wujude Cepu Manik Satya gambaring jagat. Ya kuwi sing bakal menang kalawa Candresmi. Walah dalah. Bumi gondang ganjing langit kelap-kelap katon ing wah jagat Dewa Bathara ning ngendi goleki rupane kaya ngono ki mau Kakang aku ngerti Cepu ki mau sapa sing kagungan sapa Wisanggeni sing kagungan ora liya kejaba ya mung Dewi Pertiwi ingkang iyangan ing Kopertala. Oh ngono le, iya Kang. Yen ngono tegese Kakang Boma sing bakal kelakon dhaup. Kuwi nek Kakang Boma sing luwih dhisik tekan ing Kopertala. Banjur karepmu Kakang Raja. Kowe bisa ambles bumi. Dhisik laku ning Kakang Boma sawana Kanjeng Dewi Pertiwi. Ngampila pusaka kang alane Cepu Manik Satya gambaring jagat. Oh iya.
miat langening kalang iman naglara bandamun cara tinol kekuneng surem sorote tanpa adang yen mes padhake iki kaya pulunan kuing jangkar bumi Siantarja kang sowan kula wong bagus padha becik satengamu ya Ngirantarja inggih wa Dewi winantuing karaharjan kalis saking urbeda lampah kula bekti kula kunjuk wa Dewi iya nggih bekti mus ndak kompra limat pangestu kutu muli tampan ana wong bagus sanget anggen kawula pundi saengga jimat paripe suwanmu ki saka kersanta pribadi apa kautus dening ibumu Yayi Dewi Nagagini sowan kula menika krana minangka wakilipun Yayi Bambang Wisanggeni ing nedya nyuwun senjata pitulunganipun dhumateng Paduka Dewi pitulungan sing mbok karepake piye nedya ngampil pusaka Paduka wujudipun cupu manik Satya gambaring jagat arep kanggo apa kula Bantarja minangka bebana dawuhipun Yayi Bambang Wisanggeni kaliyan Dewi Cendresmi saking pertapaning Cakrawala iya yen pancen mengkono maju lungguhmu tampan ana cupu manik iki mengko aja kok balikake durung rampung gatine inggih ngabaraken panuwun wa Dewi ingkang mekaten para kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu wa Dewi iya nginulung sen tak bebakali muga-muga lebih kali amung Ngirantarja Kanjeng Ibu kuling kang sowan Kanjeng Ibu ora pangling putraku ngrebumu ingkang sowan wasawetara ras tetinju marang pun Ibu rasaku nganti kangen kulup kaki Prabu Bimo inggih Ibu sowan kula kejawi tuwi raharjanipun Kanjeng Ibu kula ugi badhe nyuwun pangestu menika Kanjeng Ibu nyuwun pangestu babagan apa kulup putra Paduka menika badhe balakrama syukur nggih yen pancen mangkono pun Ibu melu bungah banjur sapa kang dadi calon mantuku kulup Bimo tanasane kejawi namung Endang Candresmi saking pertapaning Cakrawala mila sowan kula ugi badhe nyuwun ngampil pusaka cupu manik Satya gambaring jagat ingkang kaya srana dawuh kula menika wau Ibu waduh nggih tobat tekamu telat nggih kaki Bimo tekamu randhat nggih kaki Bimo kuwi mau mampir ngendi kersanipun ngados pundi lagi Bayadi Ngantarja suwana ning kene nyuwun ngampil cupu manik kaya srana dawuhing Wisanggeni kelawan Endang terus waduh parat salah
Yayi Wisanggeni kasembatan berngamrit Sumanik Sutya gambaring jagat Yayi pun kakang entuk gawe Yayi Kanjeng langit kelap-kelap katon ing Kakang Antareja kepiye Kakang sing bisa nggawa cukup manik Kakang Antareja apa Kakang Bima mestine wae aku sing bisa menang Yayi nadyan aku lan Kakang Bima padha-padha bisa ambles bumi nek balapan meso isih luwih rikat aku. Yen ngono cukup manik bisa kok gawa, bisa. Endi? Cupune tak tontone Kakang. Piye? Cupune tak tontone kaya ngopo? Kakang Antareja matur nuwun ya Kakang dene wis sabiyantu marang aku nang aja kaget maragake sawangen aku sedatine sapa waduh wah colong ngampelan aku. Plongo ning apa kowe kuwi? Entuk gawe apa ora Kakang? Kowe iki Wisanggeni asli apa plasu? Aku Wisanggeni sing asli no, iki piye to? Ora percaya apa dadak tak tuduhi KTP-ku? Sejatine aku wis entuk gawe iki dijani. Lho, kok jane iki piye? Lah cepune ndi? Dijaluk Wisanggeni nanging Wisanggeni maliyane Paman Janaka. Wah, aja semelang tak tututane. Juna entuk gawe apa ora nggaret Juna inggih Bapa kasembadan ingkang kula gayuh ngrebat cupu manik gambaring jagat coba kaya ngapa wujude menika kula aturi nampi Bapa wis mbok menehke marang aku nanging aku kepengin bakal nuduhke marang kowe sapa sejatine Begawan Bronodini. Oh. Ambak aku ki mung nguyuhmu.
perkara julik-julikan aku ora bakal kalah kelawan kowe Rama Janaka. Tetep menang Wisanggeni. Ngalau bae Wisanggeni. Mesakno pun Rama, aku wis kebajut saguh nglamarake Kakang Lesmana. Sing kudune ngalah ki mau malah sing tuwa. Lah kok malah anak kon ngalah karo bapak niki piye? Wisanggeni pisan iki bae kowe ngalah. Moh, aku ora bakal ngalah. Yen pancen kepengin nggawa cupu manik. Ora buter setengah kali Wisanggeni kelakuan pengajapmu. Yayi, eling Yayi. Janaka wonten pundi kowe ngadhawuh ing ngatasé putramu dhewe bakal do kelawan atmajaning pendhita ingkang pinilih dening putramu kok malah siadi ngebutke marang anake Banowati. Jan-jane kowe iki ana sambungane apa Janaka karo Banowati iki sambungane iki apa? Inggih Koko Prabu. Kula sampun nglenggone ngreh kalepatan kula nanging putra Paduka Buma ugi kepingin dawuh kenging menapa Paduka langkung arep dumateng Bambang Wisanggeni timbang Buma. Barang sing lumrah. Yen ngono padha kudu dipadhakake. Ning putraku Buma kae rak wis duwe garwa Prameswari ya kuwi Dewi Hakinyonowati. Yen putramu Wisanggeni tak durung duwe garwa, meningaten mangke putra Paduka pun Buma mboten trimakaken lajeng kados pundi Kang Prabu. Aja semelang. Buma aku dhewe sing bakal mbalekake. Danamu. Menapa nggih? Rama nuwun sewu. Kula mboten trimah menawi Endang Candresmi menika pinengku dening Wisanggeni. Trimakno ya kula. Awit wis mesti dadi jatuh kramane Wisanggeni. Lan meneh kuwi aja tak wis duwe garwa si Hakinyonowati. Nanging kula mboten trimah menika Rama. Yen kowe ora trima aku sing bakal dadaki. Salah. Kudune wong tuwa ngewangi marang anak nanging jebul tibaning padha geseh penemu. Ora ning gunane aku ngabekti kelawan Nata Ndrawati. Oh iya. Karepmu piye? Kowe dina iki kowe dudu wong atu aku nanging kowe mungsuhku. Oh iya.
semangka kandhine dumuwuh salami mung ngawas eling ing Raden Janaka ingkang rawuh wonten ing sudung kula. Iya Penemban. Prapaku dina iki nglantarake marang Atmajago Si Bambang Wisanggeni ingkang wis kelakon lan Sumbaga Wirutama. Mboyongi anane Cupu Sutya manik gambaring jagat. Menapa sarana dhauping temanten Wisanggeni kelawan Atmajamu Candra Resmi Penemban. Oh nggih. Matur nuwun ingkang tanpa upami. Namung kiwala mboten kok nama kula menika mboten pitados kaliyan kang putra niku babar pisan mboten nanging kula kedah semanap wontenipun Cupu Manik Mustika gambaring jagat menika Raden Wisanggeni ana apa Rama? Pasrahna Cupu Manik gambaring jagat marang Sang Penemban. Iya, ngesake dawuh Rama. Iki sing tak karepake. Inggih Raden Wisanggeni. Menika Cupu Manik Sutya gambaring jagat. Ingkang mekaten panjenenganipun panjenengan ingkang pinesti dados jatukramanipun yoga kula pun Candra Resmi. Nggih Candra Resmi. Bambang Wisanggeni kang wis bisa mupuh sembara iki maragake maju jeneng sila bakal ndak polo karamakake nggih. Lakmana Sang Arjuna Esmunira kamanungsan kasrepan tingkah ing mungso Raden Wisanggeni ana apa Penemban? Apa lare batin tresnamu lawan Atmajaku Candra Resmi? Lare batin Penemban. Donya tekaning akhirat wa ya syukur bage sewu Candra Resmi. Ana apa Kanjeng Rama? Kaya lare batin tresnani marang Si Wisanggeni. Lare batin Kanjeng Rama syukur sekedhi jumurung. Wisanggeni kowe matur wanuju. Oh iya, aku wanuju Bapa. Nggih Candra Resmi kowe matur katuju. Inggih Kanjeng Rama katuju. Syukur bage sewu nuju satemah dadi sawiji. Bisa rukun selawase. Aja nganti pisah. Niki pun pinesti dados jatukramanipun ingkang mekaten mugi lalampan menika dipun sekseni dening jagat saged pamimbuhi dumateng pepunden kula Bapa Yaturi sak kulawarga. Bapa Yaturi pinaringana panjang umur, rejeki ingkang agung, kesehatan lan mulya sak turun-turunipun. Datang kantun keng putra ingkang nama Raka Mas Gunarsa utawi Mas Gugun kalian Mbak Yu Rosalina tetepa dados jodoh slaminipun ngantos kaken-kaken ninen-ninen. Jodoh ingkang sejati nggih sejatining jodoh. Kula sak kanca among rasa matur nuwun sanget dene tinimbalan wonten ing mriki lepat kula nyuwun pangapunten.
ingkang mekaten kula nyuwun pamit kula sak kanca wangsul saking mriki dumugi griyanipun piyambak-piyambak pinaringana wilujeng. Para penonton sedaya pamirsa sedaya ingkang wonten YouTube tuwin wonten mriki mugi sedaya pinaringan sehat, seger kuwarasan pinaringana panjang umur mulya sak turun-turunipun. Kanthi panutuping ngatur pitik walik jambul